Aku melak tuh aku dipilih apa? Sampai dia aku orang mati sampai aku apapun orang kejutan nasib beragam gue selalu cinta sakit gue pasti aku mati kendat aku kendat aku nulungi aku mergo aku ngerti lamun kowe iki arep mati gantung lah anjene aku arep gantung diri kok ngono itu arep tenanan kuat jenengmu sapa aku Legawa yo aku Pangeran Hadiwarna Pangeran Hadiwarna Legawa kok nganti kowe arep mungkas uripmu kanthi cara mati gantung iki perkarane opo perkarane siji aku disia-sia bapak kowe disia-sia wong tuamu lanang sing pindho aku ditundung minggat kowe ditundung minggat sing telu mergo rupaku elek aku cacat bapak dadi isin dadi aku ditundung minggat aduh aku gak ada cerita lagi ngajar iki apa aduh mas ini coba salahnya iki mungkin apa aku kayaknya penuh sing kandhep bener aku dhewe Legawa lho wong tuamu kok nganti mentolo nyiksa lawan kowe nundung kowe minggat aku kepengin ngerti wong tuamu iki jenenge sapa bapakku jenenge Patih Guna Santo yo aja ngawur apa kowe aku aja ngawur aku go ngerti aku Gus Rawung lawan Paman Patih Guna Santo iku bapakku kok aja ngawur sak ngertiku putrane Paman Patih Guna Santo ki mung siji Raden Handaka Handaka kae adikku dadi Handaka kae adikmu tenan ke putrane Paman Patih Guna Santo Patih Guna Santo iku bapakku emane adikku dipomo-pomo mergo rupane bagus dhewene manggone ning omah api aku ning kono bebek mergo rupaku elek bendina karo telek bebek mangan bae karo bebek ayo ngejak kasido dadi wong tuamu ki cetane dina kasih mergo kadangmu Handaka kae pasuryane bagus kowe ala saenggo nganti kowe dipiloro kowe disia-sia ora usah kuwatir piye mas kebeneran kowe ketemu kelawan aku mergo aku iki calon ratu ana ing kraton Daunamulak sampeyan niku ora ketang kowe bocah cacat ala pasuryanmu ing kene kowe ndak angkat minangka dadi mitraku Legawa dulur apik dulur iku bener iya matur nuwun lagi ini aku mau matur nuwun kok matur nuwun yo matur nuwun apa nah mula kang saiki sisan gawe dene kowe saiki wis tak angkat minangka dadi mitraku kowe dadi dulurku bakal tak jak suwan
ana kraton dono ngiras pantes mengko tak aturake nang ngersane Kanjeng Rama supaya Kanjeng Rama aweh pengadilan bab perkara tumindake wong tuamu. Saiki. Ya. Aku mangan ya. Ono Patih Gunasanto nuwun paring dawuh banget. Winantu Basuki suwanmu ning ngarsaning kalih ing sabdikala namung kepareng caos sungkem kinarya bekti. Ingsun tampa bali pangestuning Sun Siratom kapundi mawah kono. Penakno nggone ronggan dipadha Nyai Patih. Dewa dalem kan. Besik suwane Nyai Patih oning pendopo dalu mulan. Pikantuk pangestu panjenenganaken kula suwan boten alangan. Namung kula taos sugeng dikonjuk kanthi. Ingsun tampa tiba ing sepadha-padha. Semanten ugi kula suwun katuraken sebab pangapunten kula kunjuk. Iya. Ingsun tampa bali pangestuning Sun Siratampa. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat. Gunasanto paring dawuh suwun nom-noman iki sapa? Menika to. Lele pripun menika putra kula Handaka. Raden Handaka piye putra kula. Bagus. Pantes kalamun Raden Handaka putrane Patih Gunasanto. Nganti ingsun kersake sowan. Mung ingsun bakal ngajak musyawarah. Jalaran ingsun iki wis sepuh. Ingsun nedya lereh keprabon ngenomake praja. Kang ingsun jumenengake ratu. Mung putrane ingsun Pangeran Hadiwarna. Sekirane piye, Gunasanto? Pangwaos tunggal wonten ing Dawana Wulan. Menika wonten ing asta panjenengan dalem. Menawi kersonan dalem kados mekaten, jejering kula warangka namung jumrung kansa. Upami ana angger Pangeran Hadiwarna kasengkaaken lenggah minangka nalendra ing Dawana Wulan. Menika sampun netepi dumateng Sara Sirlah. Yer Hadiwarna Wonten dawuh tinimbalan. Rama wis nate utusan marang sliramu. Sadurunge sliramu lenggah minangka ratu ning negara Danuwulan. Rama wis nate dawuh sliramu kudu bisa awor, momor lan cedhak para kawula ning sakukuban negara Danuwulan. Kawula ben padha ngerti yen sliramu calon nalendra muda ing negara Danuwulan kepiye. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama sedaya dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama sampun kula estakaken. Kula sampun mawa lan awor dhateng kawula wonten ing kukuban Danuwulan. Kejawi saking menika jumbuh dhateng sabda dalem Kanjeng Rama kangge netepi syarat anggen kula badhe kawin suda minangka ratu wonten ing Danuwulan. Kula kedah pikantuk memitran. Lah katemben kemawon kula ledang. Kula pinanggih kalian Kaneman kapara sakmenika sampun kula angkat minangka dados mitra kula. Ya kuwi sing dikesake Rama. Ya kene yen slira wis entuk memitran kok engko minangka dadi sedulurmu. Ora kok kanthi sowan ing pendopo Danuwulan Hadiwarna. Pangapunten ingkang kathah. Menawi dereng pikantuk dawuh saking panjenengan, kula dereng wantun kejawi saking menika. Kaneman ingkang kula angkat minangka dados mitra kula. Menika bocah ingkang cacat. Sakrandune badalipun miturut katerangan bocah kala wau saben dina dipun siksa kalih tiyang sepuhipun. Lho, jeneng wong tuwa kok kejem karo anak mangan sak mangan kedah rebutan kalih bebek. Manggon sak manggon menika wonten kandang bebek lho. Bocah
bocah sing kok rengkuh minangka dadi sedulur. Malah Rama welas bocah sing kok rengkuh minangka dadi sedulur. Rama ngersakake bocah sing kok rengkuh sedulurmu enggal suwanke menawi sampun pikantuk utawi kepareng panjenengan nggih. Oh, dadi bapakmu isih urip. Nggih.
Jenenge bapak kula kepelan. Jenenge bapak. Kepelan. Jenenge bapak. No Santo. Lho, kuwi main apa kuwi? Ora ono jenenge wong kok kepelan iki ra ono. Upama naya ya naya, suta ya suta. Genahe bapakmu kuwi jenenge sapa? Jenenge Madot. Bapakmu? Nggih, Bapakmu jenenge sapa? Madot. Bapakmu jenenge Nosanto. Nosanto. Dawuh sinuwun. Ya ini kowe wis bodot ta, Bu? Dalah Bu modot Bu. Kuwe blesno. Jenenge menungsa kok modot. Jujur, Nggih. cilik nganti ana wong wani nyenggol kowe, gedhe nganti wani miloro karo kowe. Ingsun sing bakal ngayomi karo kowe. Jenenge bapak kula niku Patih Guna Santo. Iku apa maneh? Rekyono Patih Guna Santo. Rekyono Patih Guna Santo. Meneh. Aduh, Waduh, apa iki? ampun sinuwun. Paling teranya. Pangapunten. Mari kula Pangapunten ampun sinuwun. Apa bener sing diaturake Legowo? Yen Legowo iki putramu. Sinuwun. Panjenengan ampun gampil pitados dumateng aturipun bocah elek kados Dinelego. Cetha menika ampyak awur-awur. Namun ngaku-ngaku menapa sebabe Legowo sing rupane elek ngaku putrane Patih Guna Santo. Menika namung kados pengayoman. Jalaran cah elek niku tetep dadi pepoyoane kanca kancane. Bener. Menawi piyambakipun ngaken putrane Patih Guna Santo, boten wonten bocah sing wani ngenyek pados pengayoman. Kula niku diwedeni wong. Lho, kejari saking menika, Legowo niku cah golek-golek. Tegese Nggih, ngaku-ngaku putrane Patih Guna Santo ben kondang. Merga napa? Patih Guna Santo niku kondange Patih sugih. Lho, ngaku-ngaku. Lho, sinuwun, sineksenan bumi langit. Kula boten anggadhahi putra nami Legowo, boten dadi putramu. Nyai Patih, Dawuh Kanjeng. sampeyan kuwi priyayi putri. Adakane priyayi putri ku jujur. Oloa kaya apa yen putrane ora bakal diselaki. Bener Legowo iki putrane Nyai Patih. Boten sinuwun. Dolanto, Dun, sing ingsun dangu iki Nyai Patih dudu sikirang. kula wakili sinuwun. Wakili kaya rapat. Garwa kula niki boten pati pinter matur ngelek salah. Ingsun ora butuh jawabanmu nanging butuh jawabane Nyai Patih. Jimpun, Nyai Patih. Dawuh Kanjeng. Legowo iki putrane Nyai Patih. Nusanta. Nusanta. Dawuh sinuwun. Jiwat duit kok tanong ae. Ora samsut. Iki Nyai Patih. Kula Kanjeng. Legowo iki putrane Nyai Patih. Aduh, sinuwun, monggo sinuwun. Ayo wene. Aduh. Ayo. Pencelaan. Pangapunten sinuwun. Legowo iki putrane Nyai Patih. Legowo mriko
putrane Nyai Patih. Boten nuwun. Aduh maklong, jajaku maklong. Dingaren mature kok tas-tes. Kok ora keren sing marahi sapa, Bu? Bu, wis aku gedhe kabeh. Lho kok pinter bang bar mangan apa? Kok lancar pikirane. Aku sayang ibune. Lha diablok kemenye. Bunga-bungan sawang kok ngokeh lan diisin. Meneng. Legowo. Pinter adol welas. Pinter golek pawadan lan alasan. Bener sing diaturake Patih Nusanto yen kowe ngaku putrane. Ben ora ana bocah sing wani ngino karo kowe. Lan wani ganggu karo kowe. Rupamu elek, cacat. Lan kowe golek pengayoman. Mula wiwit saiki tak jabel nggonku ngrenggo kowe putra angkat. Lan kowe ora parangake. Mapaning pendopo Danumulat minggat Joko Dahono Mulat. Minggat. Jejemberi pendopo Danumulat. Menungso kaya kowe. Dongak kula. Ya Allah Gusti, bledang ndang. Kakek udang gedek tangan. Iya, Pak. Dengar. Nggih. Apa? Aduh, melok sapa sih, Pak? Aku gak duwe sapa-sapa. Sing gedhe pangapuram. Mergo kabeh mau kali ndek ing pangusu. Aku ora bisa tumindak apa-apa. Aku melok kowe. Hati wano. Ora hati welasi. Minggat. Atiwan, ini ki mau. Iya. Kleru. Gonmu ngrengkuh sedulur karo legowo. Arep rusak asmane Patih Nusanto yen koyo. Pangapunten. Monggo menawi Kanjeng Rama nglepataken dhateng kula. Kaanggep lepat anggen kula ngangkat Legowo minangka dados pemitra. Ing pangangkah anggen kula ngangkat Legowo minangka mitra kula swanaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Supados pikantuk pengadilan ning pepuntonipun boten. Monggo Rama. Ampun nyawang dhateng kawontenanipun Legowo bocah ingkang cacat, bocah ingkang ngolo. Nanging bocah kados Legowo menika bocah ingkang lugu. Bocah ingkang jujur yen abang dinekke abang, yen ijo dinekke ijo. Mergo kowe lagi tresno karo Legowo. Kowe kepencot tebuhe Legowo dadi kowe matur kaya ngene ya ana empen. Ngaten Ji. Romo menawi ngaten kedadosaning pendopo Danumulat saged dados pasinaon menggahipun kula. Menawi Kanjeng Rama menika salah satunggalipun pengayoman ingkang boten wicaksana, pengayoman ingkang boten adil. Menapa ginanipun kula kedah kula dhateng panjenengan mila saking menika. Panlangsanipun Legowo kula saged kraosaken jalaran kula angkat menika dados putra kula. Mila kula boten badhe kurun panjenengan sikaken ngaluhur minangka ratu. Cetha menawi panjenengan menika tiyang ingkang wengis, tiyang ingkang kejem. Monggo panjenengan kula aturi mirsani
sak galak-galake simo menika mboten badhe mentala dhateng gogoripun piyambak. Ning wis manten. Legawa menika titis panjenengan. Legawa menika putra panjenengan. Panjenengan seksa saengga panjenengan boten pun ngakoni dhateng Legawa. Menapa kawontenanipun Legawa ing wala ngaten? Bejo sampeyan. Bejo. Menungso urip ing jagat iki ana wong bejo kejawi panjenengan. Genah lan cetha tumindake luput, ora nampa pidana ning malah kapara diayomi Nalendra ana ing Danamulat. Boten apa-apa. Muga-muga kemawon mandi menapa singkeng dados sepatanipun Legawa. Benjang pejah panjenengan disamber gedhek. Boten wonten ginanipun panjenengan nangis tetesaken waspa. Ning tinibaning waspa wonten ing Bantala badhe ndadosaken lemah ing pisangan. Anggen panjenengan ngandhut Legawa 9 sasi 10 dina. Yen panjenengan perang sabel totoane nyawa. Ning wis manten. Wong karana kalinggih ing panguwasa panjenengan boten pun ngakoni menawi Legawa panjenengan Legawa menika anak panjenengan. Ing atase kula menika wong liya braya. Kula nyawang Legawa welas saengga ngantos Legawa kula angkat minangka dados putra kula. Boten menapa. Mbok menawi Legawa menika nembe kemawon nampi pacoban saking ngesaning Gusti ngakira jagat. Lamun kuwawa besok kula percaya Legawa badhe urip sing kebak ing kamulyan. Yen kelakon Legawa urip kepenak bakal wong-wong leset nang dramane anak. Ati karo. Sinuwun. Lho, ngaten menika sinuwun. Tetto welo-welo. Saderengipun Pangeran Hadiwarna kumpul kali Legawa menika dados putra ingkang bangun miturut. Nggih ta? Manut. Nanging sareng Hadiwarna kumpul kali Legawa rusak moralipun. Dadi wani kali tiyang sepuh, wani genti sekecap, badal jawuh, gara-gara dirusak kali Legawa ngoten iki. Yen Legawa isih kumliwer oleh negara Danamulat. Danamulat bakal bubar mawon. Nggih. Malah saya ugal-ugalan negara kumpul Legawa ngoten iku semua. Wah, bocah elek ngoten niku. Lihat dalam sinuwun, kula nuwun urip sinuwun, ampun sinuwun. Sliramu duwe penganggep yen ingsun arep perjaya marang Nandalem liga pusaka. ingsun ora bakal perjaya marang sliramu. Boten sinuwun. Bali lunga kene. Aduh, selamat. Waduh. Tampanon. Pusaka iki tampanon. Karsana dalem kados Ingsun mundhut patine Legawa. Sandika dawuh percaya. Bareng ingsun putusan marang Patih Kusanta. Mateni marang Legawa. Nyai Patih nangis. Apa ana wewadi kang disimpen Nyai Patih sambung marang Legawa. Iki mah Kemarin kula matur jujur sih. iya. Sejatosipun Legawa menika anakku das. Legawa putrane Nyai Patih. Dadawa
Legowo iki mau putramu? Jawab. Sanangis. Sinuwun. Legowo menika estu putra kula. Legowo bener putramu. Jejeg pisan kok. Senajan dadamu ra ono tulisane ingsun bisa maca. Mergo Legowo rupane elek. Cacat saran dene ragane. Jur kowe ora gelem ngrengkuh utawa ngaku yen Legowo iki putramu. Kula isin sinuwun. Mergo Legowo rupane elek sinuwun. Dadi kowe isin Legowo rupane elek. Leres. Upama Legowo rupane elek, iki aja nalahno Legowo. Lho sing salah sinten? Lho rupamu ora gadeg. Upama di anak elek iki yo memper. Sinuwun. Piye? Sing elek niku Legowo nggih. Ora mung Legowo kowe yo elek. Lho kula ngeten elek. Ra rumangsamu. Kula niki apik sing elek Legowo. Sing kandha sapa? Yen ora percaya takon wong akeh. Kowe iki elek ta apik? Kula Ayo takon karo wong akeh. nggih. Alah yo. Jawab sing cetha nggih. Kula ben lega atine nggih. Kula niki apik napa elek lho? Bener nggih. Kula niki apik napa elek? Napa elek? Ayo. Ora takok wong tuwa-tuwa. Takok cah cilik-cilik kancaku. Terus aku iki apik ta elek le? Padha ae. Alah yo. Kula elek sinuwun. Elek. Upama Legowo elek. Ki rupane ning atine apik, pikirane becik. Bareng kowe rupamu wis elek, pikiranmu elek, atimu bosok. Legowo iki putramu. Sempalane daging kulitmu. Yo gene kowe kok tegel mentolo dak siya. Nganti kok siksa. Manggon sak manggon kok papanke kandang bebek. Mangan sak mangan kok wor karo bebek. Kuwi wong tuwa apa? Kowe iki pangkat patih. Kanggo contoh. Elek apik direngkuh minangka dadi kawulane. Kanggo njaga negarane ben kuat lan sentosa. Mergo kowe patih sing ora kena kanggo contoh. Wiwit kalenggane iki tak pecat kalunggamu patih. Kula dipun pecat dados patih. Ya, Kula lak kelangan gawean sinuwun. ya mesti wae. Kula nyambut damel napa sinuwun? Bingung. Nggih. Mergo kowe ra dadi patih, Nggih. ora duwe gawean. Nggih. Ingsun ratu pelas karo kowe. Matur nuwun. Senajan kowe ra dadi patih, kowe tak paringi gawean. Pendamelan menapa? Dadi ketua ketoprak. Ih. Sampai Ora mung kuwi. Mergo pangkat patih ping isun pecat. Liramu ra isun keparengake mapan ning dalem kepatihan minggat saka kepatihan. ayo minggat. Apa? Goro-goro ciliwis. Aku dipecat kon minggat. Aku melok satu sisan. Wis pegatan aku tak minggat karo anakku. Upama Nyai Patira matur bloko, wawadi kira bakal bisa kabulkan.
Nyai Patir bali ning dalem kematian. Manjengi pidaleman utawa nimbali abdi